Nun. Loko polo sak kukuban wis dadi kewajibanku. Inggih. Ayo kok miter. Telatah loko polo. Nyung-nyung. Ning atos-atos. Loko polo menika kathah papan-papan ingkang saestu Nyolowati. Ora perlu kowe mulang karo aku. Nggih. Yolong yo ndereke Gustimu yo. Ya ayo. Bareng kowe. Iya. Nah, dong aku ro kowe ora patek cocok. Kakang Adi ora cocok iki. Sayu bareng. Ya ayo, tak tetke yo. Sanginggiling gunung Lokapala Pragusa Sumaraceta nanging sanes senggono Anoman lho menika sekabatipun Resi Kangwa nama Prapi Sangkara Prabu Dasamuka dupi mulat wujute Sangkara ingkang wujudipun saengga Pragusa semuanya pelek akan harusnya rukmeng doyo bangsa ini ngopo bedrun yang ditakun karo aku iki yo jalmo nanging wujudku kaya mengkene kowe ngaku jalmo wujudmu kaya munyok kono kok jalmo sopo jenengmu Sekabati Sang Topo, Resi Kangwa. Aku Kapi Sangkara. Sangkara! Iya. Sangkara! Kowe sapa? Ambek ngopo kowe karo aku Rabusa? Ratu Ngalengka Diraja. Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka. Iya. Aku bungah gunung. Lokapala arep ketemu karo si Resi Kangwa. Ola mungsu bisa mergo kowe iku wong ambek angkara budi candolo. Ora kena pinelasak gunung Lokapala. Kelakon ning nek kowe kuat njunjung gunung ingkang tak nggo gawe tapa iki. Ya. Wujudmu kaya mengkono kok yang umuk. Nek laku tak junjung tak remet-remet kepandamu. Sedian junjung gunung. Gunung sejatosipun namung kapidih mawi jejempolaning suku Kapi Sangkara. Parandene baune Dasamuka yayah den cepet. Gunung kang arep mbok jungke ming tak pidih nganggo jejempolanku sikil.
mengkerosani jempol ku sikil kiwa ku wis ora iso ngangkat parandene sumbarmu pecak acio-cio. Dosamu kono nek nyatak pateni pi mati. Nanging Bathara durung marengaken. Besuk lamun gumlaring jagat ana titah wujite kaya aku kowe ngeling. Ya iku kang dadi pengapesanmu dosamu. Aku gok tanganku semper siji. Sampeyan usuk senengane ngendak gunane liyan. Sangkara pinggak nanti. Bablas ning tinggal weling. Nek njing wonten titah wujute kaya nika sampean aja wani-wani. Tak arep-arep. Nek aku temu titah sing rupane kaya Sangkara, tak penyet-penyet. Acing mang nyet-nyet. Padake opo arep nyet-nyet. Ora lho rasane adikku. Nek aku ora ngerti isine gunung lho apa. Lahing mangastu nama sidam ngir Widowati kula nuwun wonten tengen dika rama nek ora kleru iki Narendra Ngalengka kang kalukeng rat Prabu Dasamuka kula semanggaaken rama Sang Prabu sakwisi lenggah aku nyawaski pambagyo raharjo rawuh onung pucaking gunung Lokapala pamujimu rana sambi koloh wisopun aku Resi Kangma sing duwe adi Kapisangkara iya dasar nyoto kuwi apamu kuwi. Iki putraku bebisik Sri Widowati. Sri Widowati? Iya. Apa wigatimu rawuh ana Lokapala? Tak caosi priksa. Lokapala sak isine wis dadi kukubanku. Kakang Prabu Danaraja kalah mungsuh karo aku bedah negara Lokapala. Gunung Lokapala kalebu kukuban negara Lokapala iki ya dadi wewengkonku. Widowati dadi sining Gunung Lokapala ya dadi kewajibanku. Tak jaluk nek pancen ingkang bakal nglakoni gelem aku rila lahir batin. Nanging nek ingkang nglakoni ora gelem aja mbok peksa. Mergo ngancik alam bebrayan tan prayoga yen pineksa. Piye? Ora mulung ge. Apa kelakon tak remet wadamu. Nalarira kang katawangan
sampun resikan wo sampun periksa jangkaning zakat kagetak dining dosa muka ingkang ngorgaken bawono sak naliko kan wo mukswo sak ragane kantun anggun rara sriwidawati. Dengar nama ini kowe manuto tak pondong wong ayu mapan aku surapi somobah aku manut nanging aku duwe penjaluk penjaluk opo entah ono sak metora aku tak ngati busono arep macak kaya ngono kuwi durung macak to edian kaya ngono kok durung macak. Orang masak wis trimo. Nanging aku bakal gawe kusut asmane Alendra Pinetoro. Kresa ora kresa kudu kowe ngenteni. Pira to suwene ngenteni wong macak? Ya ya ya. Tak enteni. Macak olegane ngati. Nalari rokang kabangan. Widawati sengadi namung badhe ngadi busana nanging ning kencipta mangsa semadi meminta sing bathara reni Sri Widawati dadi jangkeping wahyu wahyu wimbaning rat wahyu babuning ratu ketrimah panuwunira ana cahya mijil saking angganira bel dadi dahana suci mlebur anggane Sri Widawati dadi sarana mapan dhateng alaman toro badhe ngupadi panukman Inilah dia aku. Tegak ini pelangi mu itu tak tutup tiba.